Jatim. Barman. Jaket. Ya tambah. Ngaji iki kira-kira pas. Napas tangan mau. Kurasa di syuting. Kan anak sentrik gua. Ini telepon yang luas sama. Ada. Ibu saya kapan ini? Lah ngerti ki bisa pimet tenan nek bega sengso kok malah ra digowo. Lah kene sing areng trante menel, rame tenan iki. Iki apa ngiku to, Wan? Apa? Ayo ayo ayo. Ayo saya mangaram panu. Nervous tak lo, disotengin kelek. Makat. Mantap.